iki? Menawi enten sing ganggu menawi lho Bu, menawi napa digodha. Oh, ngoten. Mak ide mah dibalangi. Walah. Sakniki alhamdulillah saya Bu mboten muring-muringan niku nangis. Ketemu kula kalih Mak Ngatini nangis. Terus kula napa dekne ngoten terus mriki. Terus nika sampean mbah. Winginane pun di laundry kok Kono lho tak kek mbayar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lagi di konten Mbah Yi kembali ya pemirsa. Oh, pinter Bu pun. Nggih, pinter Bu. Pun pokoke niki lare pinter. Wis ditata matin kabeh iki lho. Wis resik iki lho delok to, Nduk, rapine kaya ngene, Nduk, Mah. Lho, wis dikasuri di ben apa ya cara mono ben empuk di tumpuki dua lho, ditumpuki dua ki ben empuk, Dok. Enek gulinge, enek bantale. Lho. Nggih, matur suwun Bu nggih. Bayar rumah ya sini saja. Pripun? Nggih ta? Oh. Bayar rumah tok. Bayar rumah sini ya, Bu. Bayar rumahnya sini. Itulah cerita tentang Rima nggih pemirsa. Mungkin pas zaman dulu nesu-nesu mungkin ya. Emosi terus ikine di gedeke dibukai ngene iki lho. Piye, Dok Tan? mati. Cerita apa Tan? Cerita mati kan. Oh, alah ngono. Iya, Ma. Iya. Pasti kok ning kono Mak. Napa niku anu, Mak? Di laundry napa pripun, Mak? Usah Bu, elek. Betul usah. Iku klambi kotor kuwi, Bu. Besok dirondi neh. Tapi ring kasih Mak tingun. Piye, Dok? Wes madhep rene, Rima madhep rene ki aku nganu makin kalau ringkas. Enak nggih. Enggak kayak banyu saiki. Alah, sik pakai banyu. Ganti mam sik. Nduk Tan, nek punya am gak mbok mam cendelo ning motor, Dok. Cendelo motor sik nek mbok mam ning gone Kinara. Yo sik. Oke ngesek. Sing pasite tak pan gak apa-apa ya. Ya ora apa-apa. Gak apa-apa. Sajane iki kemule anu, Nduk. Aja mbok pasang ning kono cah, Nduk, Mah. Sajane. Kemule kuwi dadi kotor lah. Mantap nih. Gak boleh emosi. Gak boleh emosi. Gak boleh emosi, nggih. Sing sabar. Boten enten sing nakal, kabeh pinter. Apa? Piye? Sapa? Sapa? Wahono. Endi lho nek Wahono endi lho. Ora nek Wahono, ora nek sapa kok. Rima, Nduk. Rima melati harum mewangi sepanjang hari. Lah kuwi didoli pecel bae iki mang lho mbok mampora. Iki banduan mau malah mbok kek aku. Kon megangi, Nduk. Maksudnya kon megang. Lah. Bismillah. Ayo baca doa dulu. Iki jare Rima. Melati. Rima. Ya ana ngene Nduk tak jukokno tripod, Nduk. Intan ngadeg sedilu. Iki ben kene ae. Iya wis heeh. Ngadegno dulu buat tak jukok tripod ben ikut ning kono. Sik ya, Dok ya. Intan nganu ya, ben ngadeg ngene ya. Setengno maktin ngene, Dok Tan. Wakina ada benar amin ya. Ngene sik buat tak jukok tripod. Nah, kena Rima ya. Aku Rima maaf guys. Enak.
Rima. Enak dok mah. Mak, Rima enak ya Rima. Goreng itu wes nang duduk sana lagi mbak Mati. Mam dewe, kon sane mam dewe mati nek. Mang, goleng apa, Mas? Piye kok gak piye? Sabar, sabar. Wis satu orang. Wes satu, Dok. Di apaan? Masih. Di ini. Ini. Diingi ya, terus diingi. Masih gini. Gitu sih Dini. Dini sinten mak? Dini sinten meleh? Tuh kok. Kok yo enek tokoh-tokoh enek Dini barang. Ini siapa? Jadi ini ya. Blok Juni. Blok Yuni. Lagi aku Yuni ki. Pun jan iki mawon nggih pun ketok. Yuni ki Dok. Ki Yuni ki piye? Iki Bu Yuni. Duh, pecel gak mau pangan. Iki ning kono. Ben sik. Nek tukang bakso kok didelok moh pemangan dhewe. Pangsiten iki lho. Enak apa? Pangsite enak kok. Jadi. Gak boleh muring-muring. Sing sabar ya. Apa juane? Iki ndang pangan. Nah, dimam, senane dimam dhewe ya, Dok. Iki nggo cemilan ya, Dok ya. Iki empuk, iki soalnya apa jenenge kacang ngoten niku lho, Mak, kacang ijo. Nggih. Iki empuk, Dok. Kacang telur. Oh, iya. Enek kiline pemirsa. Apa? Kili. Enak juga nih, Bu. Bu. Bu, nih tuh ini. Teko iki nek juga nek ndi tan pengen roh. Nek juga nek ndi. Ngono iki. Santuk ngene andul gondal gandul iki Bu, digopo. ning ndi ning Bu. Mbak takoki. Mak, ning juga Nek ning juga nek ndi. Anu, kok kaki ini. Nek gone Juni kono. Ngono iki lho dienggo apa? Nek pe dienggo apa? Bu, Bu. Wes dadi mam, dadi mam. Mamsik. Ada ya. Jangan enda mamsik. Gak enek pemirsa. Mak, aku roti ini. Ora Juni nek tak beli. Kok nek Juni rene tak witik-witike. Ini sing asale Mbak Manu iki. Mbak mau sing ping tadi sekali rene. Ale dosa. Kali dosa. Lah Apa, niki tesih Bu? supply. Manuhara. Oh, ngoten niki Ketingale. Manuhara, Bu. Mbak Manona. Nanti mam. Ayo nih. Wes tak isenane, tak nek receh kok senane wong ngamen lho pemirsa. Apa ya? Ya kok nyilek, buke nyileki HP. Senengane kan mbok ngekeki wong ngamen-ngamen kuwi lho. Keblok ibu ya. Ora sing gebloki. Nanti mam. Ya di mam. Ya. Nanti mam. Ditulang mah nanti pangan dhewe blablek ben marep nang turu. Sandalan mah. Nanti ben gak rusak kasure ya. Sandalan, Dok. Pentole iki lho. Enak. Ditukono nang gelem sesuk. Ditukono gelem. Gelem kok. Renek receh. Oh alah, Dok. Ditukono Lah niki sing duwe nggone Rima kula selehke mriki. Napa nganu Bu? Budene tutupan iki. Niku sampean beto riyen, dadi Besok nek anu meleh tak goreng neh. kayak imam, kayak jajan ngoten Nggih. mawon. Ngono ya, Dok ya. Heeh sih. Gak apa-apa, kita iseni Dok sing receh tak golekno receh ndang isine ngene ani, Bu. Nota Barcode. piye lah barcode bayar WiFi. Dan dipangan Di kok. Mam. Jadi. Lak yo ngono neh. Gak Apa? pareng ah. Wiwi. Ya. Keblok kayak aku. Keblok kayak paman. Dene wiwi ya, wiwi enak kali ya. Nek enek tiker ngene iki lak yo iki kan ning dhuwur lah, Dok. Iki kok ning dhuwur nek awan pe klekaran mbok go kemulan malah mbok deleh ning kene. Lah piye digawa ibu oleh apa ora tak laundrine ning kono ning gadu. Dilaundri ibu ning gadu oleh. Sesuk oleh. Lah tapi kok bengi nek kemulan piye lak rumusah lah, Dok. Iya. Kula laundrike tenggene kula mawon, Mak niki, Nggih, Mak. niku. Nggih. Setunggal. Nyok kita iseni ning kene ndi Mang dompeten. Senengane jere nek wong ngamen dangdut pemirsa mesti ngekeki saweran kok kayak siji ngono ya. Iya. Iki. Kok ajar ya. Wis Lah namangan. ngono nek. Kita dimangan. Wiwi enak kali ya.
Ki, apa itu Apa sampe? jenenge iki? Yo HP-ne anu dienggo golek dhuwit. Sik ya, Bu silek isih HP-ne ya. Dang, nopo Ya nih? ngene. Gelem apa mbok telepon? Wahono. Ya wis nya. Ya. Aja. Ya wis ki delik. Apa ini, Bu? HP-ne HP-ku. iki. HP-ku. Di HP-ku nang kordos bor. Engko. Ini enak iki, Bu. Apa, Dok? Iya, Ini masih mampu. enak. Intan. Apa itu? Engko. HP-ne disilek Maktin kae ning kono ning jero motor. Alah kuwi yo. Ya engko Intan berarti di mamku ae. Mas. Assalamualaikum sik lah nek telepon ki. Waalaikumsalam. Yo. Ayo, ya halo. Wahono. Ya itu Mak. Ini Mak. Kue apa? Oh, noi. Kue. Wes ki kok tak gawane nduk kuwi nduk tak gawane tak londrikne aku ketelimute. Sampai digorengin ya? Iya. Wes engko kemulan nganggo Sopo apa iki? sik ngono. Ayo. Rimai marah dikei asin marah gak. Ibu. Yo ora. Ini. Yo akeh tembok kene Ini. AC yo brobos Ini. ya Intan. Ini. Tembok aseni apa piye lho. Rima kok mikir Somben AC. Rimai duwe omah apik koyo kok sak padha aku ngono didandani kabeh. Amin ya nduk ya Amin, amin. ngono. Wes engko nek Allah wis Amin. berkehendak kun fayakun. Somben tak Jadi tumbas maka AC jadi yo. ngono. Nek omahe nek sapi koyo Intan ngono kuwi. Kamu Amin. ras Masya mama, Allah. Piye nduk piye? Ayo, apa yang hilang? HP ini hilang. Ayo, iki lu. Apa yang? Ya wes kuwi kon mateni. Wes tak patenane. Sik. Sik tak patenane. Ayo, Bu. Bismillah ya, muga-muga ya nduk ya. Mari ono rezeki sing halal berkah barokah ya untuk 12 menit. Wes tak Baje tak jak numpak baje. Aku kon ngajar terus beda. Nggih. Ngajar ro, Mak. ajar Mak. Sik, oh. Lah mang kan jenenge Teng depan wae leh, Lah, kan nggih. aku nek iso tak jak numpak baje langsung ber. Ber ngoten lah. Nyecek engko Rimai. Piye Tan cerita piye Tan? Sik, ya. Mak pe ajar baje. Nek ape bodo Rima pe mbok tumbasno apa, Nduk? Nek bodoh tak umbasno lambi. Ya ambek Maktin barang le. Maktin kan yo bestinem eh. Mak. HP kok Mama terima. Apa itu? HP digo mamat, saiki genten mamat iki, Mak. Mama coba. Rimai kok Jatuh iki. Mamat. Soplo ki asun. kudu klambene tak apik iki. Mbah, Nduk, mbah. Tuku nang pasar pagi. Pasar Wage, Tan. Jadi, kali bibit. Oh, dek kae dikai wiwi, Tan. Dah, anu mamin. Ora bisa menunggu kok yo ora nek panen. Slambine Wiwi. kok sing apik-apik. Oh, Mak ya. Kebun banget iki. Sing apik ning ndi apa tikus ya, Mak. Nek pikiranku paling tikus kali celurut, Mak. Itu. Gak. Duh, karek enek iki sing biasa ya pemirsa. Iki sing kae kanggone Intan kae to nggih pemirsa. Mbah Nduk ganti donan. Roh nek. Nggih. Pun paham kula, Mak. Wis gak apa-apa. Wis gak apa-apa. Timang Mbak Soleh tuku mawon. Nah, jadi Pak D-nya tidak ada di rumah ya pemirsa. Di sawah. Jadi lebihannya masih tak bawa. Besok kalau kesini lagi nilai Rima nanti bisa untuk dibeli jajan lagi atau mamanya lagi untuk Rima. Enak, Ma. Nanti Mam, Dok, Ma. Ibu ambek Maktin pulang dulu ya. Selimutem dibawa ibu diumbahno ibu ya. Tak londrikno ibu ning gadu ya. Sing pinter ya. Udah dikekno rene sak apan sih? Ya sok lah, sok. Sok. Pentan tae, Mbak. Ngale Nduk Tan? Apa dianu Mama, Dok? Ayo, dan Aduh. tapi. Aduh. Ngombene tak dikekne awar bakso. Iya. Aduh, Bu. Gak Ya apa-apa. apa? Jangan Gak apa-apa. Aku tiring kasih Mama diumbah Ibu. Ambune. Ambune kok telek lenteng pancen ya nek pitike ndik mangku lho kula ning kono.
enek telek. Ya apa, Bu? Gak apa-apa. Wis Dadah dikasih. ini Mas, sisa aku dolan nenek oleh. Iya. Oleh Bu, Iya. oleh. Buat Yes. foto mau jual kari lho Gak. ya. Ibu tak mantuk sik ya. Ya, sing pinter ya. Mak-mak aja dibuaki iki nang ditelasno kuwi engko sing pecel. Pecel iki engko dienggo makmu kok bengi. Iki sendoke iki. Ya. Mun nek wong aman cukupno dhuwit ning kene. Buke tak mantuk ya, sing pinter ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing pinter ya. Tenan janji? Di. Tenan. Oh gak boleh marah. Marah. Yo gak usah nangis ya, kuwi dompete ibu. Mak. Dompete ibu. Ya, buke mantuk ya. Pinter kok. Sok nek anu kapan ya orang so janji ya nduk ya. Mari buke ape ning Tangerang barang pe buah. Oh. Ape buah ndelok nganten. Oh, Den. Iya. Wes muga-muga Rima paringi sehat, panjang umur, sehat selalu, tambah pinter. Wes ibu pulang dulu. Dadah Rima. Iya, jam jauh. Pon nikah Maktin rapi nggih Maktin. Yes. Wis. Wis Engko paling biasa. sesuk aku rene wis murat-murat neh. Anu bentuknya beda. Yakin aku. Yakin aku. Alhamdulillah wis nyampe. Tempate Kinara, ya wis ketemu Kinara, ketemu Mbak Indah, ketemu Sriwi Kutil, kini sebelah kene ada Mbak Sukma nang kono. Lagi ngedit video dan di luar sana kayak nek Maktin karo Sriwi Kutil lagi ngobrol ngibril ya ning kono. Ngobrol ngibril lho. Ora krungu. Ki lho aku nyuting Intan. Lho. Intan lagi mam, Nduk. Wes ora krungu blas. Pripun, Mak? Sayur. Intan maem bakso, Mak. Empun kok. Intan maem bakso, Mak. Nggih pun pemirsa, demikian nggih konten cerita hari ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paringi sembuh nggih pemirsa. Untuk pejuang garis doa semoga diberikan momongan yang saleh dan salehah nggih pemirsa. Maktin nyayur apa ya, Tan? Gak ro ngene. Lah, Oh, ada krengseng pindang. Ada tempe tepung senengan Intan, ada bungkusan. Pemirsa dijak mamo. Maem bakso pemirsa. Coba ibu suapi rasanya piye? Saya ibu tak melok ya. Saya ibu melok. Ngene lho Tan, ngene. Ngene Tan. sego ya. Gak usah pentoleh tok. Ibu pentoleh tok. Aja mbek sego ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ngalang. Enak. Baksonya ya kok bakso. Enak. Tahu itu kriuk. Dibuat dari senyum dan juga dengan tenaga yang penuh ikhlas mencari rezeki untuk keluarga. Jadi rasanya enak, gurih, nikmat. Singkatan. Singkatan cilik ae. Aja nggo sepuro. Iku mah. Ya tak anak segone sithik Apa? Kan dulu ndi? oh. Ya. Tak setting pun anu masa. Berbincang-bincang menengah aku tak oke nih loh kayak ambil bercerita-cerita, curhat-curhat ya masa. Mbak Linda, Mbak siapa jenengnya? Mbak Repi. Terus ada Mbak Rara, Maktin. Sukma ning kono. Revi. Mbak Repi. Kenapa itu? Hmm. Repi-repi lho. Mbak Repi. Aku mau buat tulang. Mbak Repi betulan. Mau enggak? Dia ini mau diganggu Mbak ngene iki ya. Gaya. Matin betulan.
Enak, alhamdulillah. Mantap nak. Hmm. Nggih, Mak. Ayo kerupuk kecil. Kerupuk kecil. Iki. Mamanya ya rasem niki wau. Bob anu. Ah, Minyak godhong minyak nggih. tak panasi tambah nggih. Nggih, siap Mak Tin. Mama mau pulang. Mak Tin, nitip nggih yo pan. Pon. Wis toh meneng ae pon nggih yo pan. Kula sing matur nuwun. Pokoke ampun kapok nek tak gudaki. Boten. Ampun kapok nggih. Nek jan kapok pokoke jan tak gudaki terus. Ben kapok tak gudak neh pokoke. Nggih, matur suwun Mak Tin nggih. Nggih. Monggo. Yes, kami pamit dulu nggih. Doa terbaik untuk jalan semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Kuwi jenenge gajah intene. Mah, ya wis kok kono. Ini.